Mbak Punjung sak banjure sing sinden ngadeg kabeh. Nah, kaya apa? Nduk, Pi. Nembango persajan wae, tembange sing penak-penak wae, sing penting kepenak dirasake. Kowe bawa nyidam sari ditembangke sak pupuh nganggo garapan alus ya, kaya ngono. Diaturke dulur lanang kanca sing saka isi Surakarta, Mas Sumanto, uga pepunden kula Bapak Yitno Sentro kuwi 95 tau jejer lomba ana ing Taman Budaya Surakarta, panjenengane nomor 1, aku nomor 2. Ya. Bapak Sentro. Ya nduk kaya mapanturna coba dados. Tiang karo Mbak Sulis. Sampun sehat Mbak Sulis? Niki tasih dereng 100%. Nggih, suarane sing gero. Wingi izin. Izin pangestunipun menika sabibaripun ngunjuk jamu sing jenengan saranke nika pun kula saged nyuwara. Nah, mulane to Pak iki gugunan lek dituturi Pak iki manut. Manut mung karo ibuke nek karo Pak iki nyepelek. Lah nggih sami mawon to manut karo ibuke niku nggih manut karo. Beda, arahnya beda. Loh, pripun kok beda? Arahnya beda. Nek wong wedok iki yang dingen-ngen mung dhuwit, nek wong lanang ora. Mosok wong lanang nggih mboten butuh. Mboten mung jarene wong sepuh biyen nek wedok iki nabine dhuwit. Alah padahal lho, wong lanang bengi ngopi. Loh, tapi ora sepiro. Wong wedok nabine dhuwit nek wong lanang kan nggih butuh dhuwit to, Pak. Alah, wong lanang iki lho, kok sangune 50 wis lega. Nggih, nggih. Mergo lek uang kenakalan golek ra kok ibu, golek dhewe. Lah tapi kula lho wong wedok disangoni 10.000 sesasi nggih cukup, Pak. Niku pun mangan sapi niku. Lah carane? Tumbasne Mas aku. Lah. Ganti Mbak Punjung coba. Besok kapan ketekan Jajar lan wong kembali ke Pesinden Gembrot. Umpamano nahkoda Mbak Sulis tanpa sasat sarah ing
Unjung. Nyedam sari Tembangnya halus kayak apa? Buka celuk Mbak Pipit Andriani dados. Sulis Unjung.
Thank you.